Para sedulur kabeh wae lan ugi adik-adik kang lagi sinau ing omah. Ingsun David Khairul. Ing dina kang kebak was-was lan tidho-tidho iki, nyuwun kita kabeh samin ndedonga gunjuk ing ngarsa Gusti Allah. Mugi kita saged enggal paparingane pepadah. Nanggepi sumebaring virus Corona iki, kita kudu depi kanthi sabar lan tawakal. Tulus ikhlas, pasrah lahir batin. Lan kairing ikhtiar kang tanpa kehendak beda karo prastawa lindu lan li-iyai saiki sing arane virus korona iku yin lumebu ing badan kita ora bisa krosa lan tekane uga ora kanyono nyono kita kabeh kudu bisa jago sehat laku priatin lan uga wajib ngcakae aturan baku saka sumber resmi pemerintah kang wis diumumake ing masyarakat Gusti paring dalan kanggo sapa wae kang gelem dalan. Mula sing padha eling lan waspada nyuwun pangayomane Gusti. Waspada reresik diri lan lingkungane dhewe dewe Nek kroso kurang sehat, kudu ngerti lan rima yen wajib mengisolasi diri pribadi sakjuruning 14 dino. Jogo pribadi lan keluarga, jogo pas seduluran, jogo masyarakat. Kanti jogorotok ngadoi kumpul-kumpul bebarengan yen pancen ora penting tenan. Bisa uga kita rumangsa sehat ning ora ana kang bisa mestikake yen kita bener sehat. Malah bisa uga nggawa bibit leloro. Pandung aku sehat, sehat, sehat. Mugi Gusti Allah ngijabahi rahayu kang pinanggi. Amin.